Bang Jo ini terkenal suwe, genah suwe ngene iki. Opo nih? Mas. Apa? Nek Mas cek resik lagi bar tak kumbah kek. Lah aku kerja lho, Mas. Iya ngerti kerja, tapi kan iki bar tak kumbah cek resik, Mas. Saya kelas ora maksa aku. Sore ini kaya iso. Mas, Gaweanmu mobil yang kayak 5.000. jadi saya kelas ya, Mas. Saya kelas tapi kan umumnya, Mas. Gaweanmu mobil minimal 50.000. Aku wis dino lho, Mas, nang kene lho. Sedina kene kan aku ora ngakon, Mas, karep-karepmu dhewe. Loh, gaweanmu mobil ora nggo cewek wae. Ya orang gue cewek ya sok ben orang wayahe gue cewek. Loh, paling mobil kreditan iki ya. Kreditan karo ora kan karepku, Mas. Iki mobilku dhewe lho. Makane kayak uang 5.000. Lah daripada kowe ngene iki ngodak adek ning kene mending kerja nyalon-nyalon BPR apa enak, Mas? Ora di jasa aku. Suban menene liwat kene. Yang ngomong kerja ngene iki minimal kayak 50.000 tak kesel iki lho, jadi hujanan kepanasan. Ya udane kepanasan wong karepe dhewe wong ora ono sing ngakon dina nek. Wis ngira. Sik tak jirusu iki lho. Ngira iki lampune wis ijo tabrak iku, Mas. Walah mobil kreditan sombong murah karuan. Godak ngono kok iso ora ono sing. Kreditan wae sik. Piye?